Jadi gak boleh tiang nyepelek no ting kesainan niku mboten marang. Maksudnya ojo sampe ninggal keapian cuman krono keapian itu coro pandangan jenengan remeh atau sipik ngeten lho. Jadi gak akeh gak iki terus akhirnya buat tinggal bisa ojo. Misalnya sampean gadah sesuatu. Badhe disedakohno ning tangga tapi keranten kedik akhirnya mboten siyos. Wah, gak pantes iki. Ya ngoten iku aja. Walaupun cara paribasane kemakrufan yang sangat ringan yaitu kemakrufan ingkang arupi acere rai nalikane ketemu konco. Niku nggih aja ditinggal walaupun cuman itu tok. Jadi wingi terangno kullu ma'rufin sedekah. Nah, terus termasuk ma'ruf termasuk sedekah yaitu ketemu kalian konco tapi dengan wajah ingkang acer. Niku wis ganjaran. Tembung akhokan iki dulur-dulur Islam. Ya dulur nasab, ya kerabat. Wis pokoke karo sapa wae. Tapi mungkin di situ ada beberapa pengecualian yaitu nalikane kanca muslim nglakoni maksiat kanthi terang-terangan. Nah wis kaya ngoten iku jenengan kok terus panggih jenengan boten perlu ajir tapi nambah kengken besengut kengken merengut keresane mriku sadar keresane purun taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi ajire rai niki kale sinten kemawon engga muslim kecuali kalau wau wong sing muslim tapi terang-terangan melakoni kemaksiatan. Berarti nak ketemu kalih tiang kafir, ora pati yo perlu ngeten iki. Acir bereng niki. Nggih. Dadi tembung iki mongane tembunge akho, akhoka. Akhoka dulur sira, dulur mus, muslim. Langkung-langkung kalih keluarga nggih. Ketemu bojo sing acir. Sing wedok karo sing lanang nggih ajer kersane mungkin sami saene lan padha entuk ganjarane. Sejatosipun padus ganjaran niku napa gampil sejatosipun. Nek wong lagi ajer mawon mbon napa ganjaran. Urung nak dibarengi salaman. Engko bar salaman isih padha ndongakno niku pun ganjaran tok niku. Jadi walhasil intine kita mboten kena ngremeh no setunggalipun kemakrufan. Nggih, sapa ngerti kemakrufan sing ketoke sepele iku dadi nur ridone sinten? Gusti Allah. Mregene ridone Gusti Allah niki panggenane wonten teng kesaenan. Tapi kesaenan niki mboten mesti kesaenan sing ageng. Kadang-kadang kesenangan sing cilik mawon dadosaken ridhone Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kapane kula sanjang teng jenengan dawuh Said Abdullah Al-Haddad, justru sering ridhone Allah niki tinggine perkawis sing remeh-remeh. Mergane biasane tiyang nak nglakoni keapian kok sithik niku biasane gak ngiling-iling, ikhlase tenanan. Tapi nak gedhe ngoten niku kadang terus atine timbul sing macam-macam. Lah iki sing garahe mboten dipun tampi. Tapi nak amal niki ketoke sepele utawa ringan kok ngrasakno ngiling-iling kandha wonge sungkan.
Upamane jenengan mlebu masjid. Sedekah pinten 500 repis. Bon. Kira-kira nalikane sesuk ketemu kanca napa sampean badhe bangga. Aku bar infak. Napa Masjid Al-Falah. Piro? 500. 500 apa? Repis. Lah kan isin nggih. Jadi tiang nak nglakoni amal sing koyo ngoten niku ora leh. Riak ngrasakno riak. Apane sing dibanggakan? Andhere ngoten. Justru ngoten niku kadang-kadang nekakno ridone sinten? Gusti Allah mulane Kanjeng Nabi dawuhna la tahqirunna minal ma'rufi syai'an. Aja diremehno. Walaupun cara paribasane tiap hari sedekah nganggi permen sito, aja diremehno. Sapa ngerti dadi ridone sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala.